Ingkang tansah kula panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun fid dunya atal akhirah. Amin ya robbal alamin. Dumateng ngarsa panjenenganipun para pamriksa sedulur budaya. Wonten ing mriki kawula minangka dados sulih sariro saking kadang-kadang mardi luhung ingkang saking dusun langgeng. Ingkang sepisan kawula tansah ngaturaken agung panun ingkang tanpa wami. Dumateng sedaya masyarakat dusun Balong. Dene tiyang kawula sakadang kepareng derek mangayu bagyo. Anggenipun masyarakat dusun Balong. Mlajengi anggenipun merti kali. Mugi tansah pinareng keselamatan kawula jengan lan mugi niat hajat sedo masyarakat dusun Balong tansah dipuntun dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi sedaya panyuwunipun sedaya masyarakat dusun Balong sinejo ingkang dipun jangka tansah kalampah ingkang dipun bekah. Dumateng ngarsa panjenenganipun para rawuh tresna pamriksa budaya. Wonten ing kawula minangka sulih sarios sangge panjenengan kadang-kadang mardi luhung. Ingkang badhe kapiarsa jebrika beksan masal putra. Bumenawi ing samangke anggenipun hang libur panjenengan sedaya kathah kekiranganipun kathah kalepatanipun kawula ingkang tinanggenah nyunaken segunging samudra pangarsami dumateng panjenengan sedaya. Pramila dumateng sedaya para pamriksa sugeng midhangetaken ngantos paripurnaning giaran punika. Wedal salajengipun kawula sumangkan dumateng para prajangga. Monggo. Thank you.
Amurwani kelar carita suka purwa matya wasana purwa winorwa encarita ucaprata kalis engkala mangya pakya mangya yuwana lupa purwa matya wasana purwa winorwa encarita puja prata kalis engkala mangya pakya mangya yuwana. Sakala arsa ambuka wiwara carita daya cipta pakya rebutulada binaya wayune ditimbang sakala arsa ambuka wiwara carita daya cipta pakya rebutulada. Carita daya cipta pakya rebutulada binaya wayune ditimbang sakala arsa ambuka wiwara carita daya thank you.
Sora rampal ergomuro udaleng rawat ya balap hidro-hidro ayo lindu mawara alir sangkan ya nambalir sangkan sikra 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 tumangkapin ucu kadang-kadang marti luhur dusun ngaturaken agung panuwun sampun paripurna pangelaran urangga krida laras ingkang sampun kersa nampi kalo sakadang so kawula tansah ngaturaken agung panuwun dene tiyang kalo sakadang sampun pinaringan pakurmatan dedharan tujuan saborang menipun sampun kawula rapi kanthi so makai jokan timur dan mangkali kunci wangkaso. Pramere ngatir udah sampun sawkawi. Kadang-kadang marti luhung tumuli badi nyuwun pamit. Memenawi anggenipun lumap soan wonten ing ngarso panjang sedoyo. Kata kekiranganipun, kata kalepatanipun. Sampun pramilo kawulo ingkang pinanggenan. Yunaken si kuning samudro pangasami dumateng panjenengan sedoyo. Cekap semanten saking pematuh kawulo. Sang awal akhir wonten kekiran kalepatanipun kawulo tansah nyuwun sikri samudro pangasami. Kawulo akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.